Bosen ya? Hei. Enaknya lapo ya? Bingung ya, apa lapo? Kena ada ide ke? Ngomong. Eh, aku ada Nufa. Apa, Bung? Apa? Kiki nyapa tau kok gawa sarung, apa dolanan apa? Apa meh dolanan orai-orayan? Dolanan saka ngendiku? Dolanan saka Sunda. Ya Allah, lagi reti aku. Eh, kena lo dolanan bareng, kena kirangan wong. Ya, ayo, ayo. Iku lagi dolanan orai-orayan lah po. Orai-orayan ki apa? Ya kaya sing didolan kecah-cah iku. Ora, maksudnya orai-orayan ki saka ndi? Oh ngomong to le, orai-orayan ki saka Sunda. Oh Sunda iku sing kota Bandung ya ta? Ya, kota Bandung ki sing sajauh ning pangintitan satepihi lelengkahan di mana dirmiara mulang tetap kasalira.